Niki sing diarani niku wau nggih. Asma lan dununge. Asma lan dununge. Asma lan dununge nggih. Nggih. Asma lan dununge. Dijenengke sapu jagat. Ya niku. Dijenengke sapu jagat. Sapu jagat niku driji siji tengen loro. Niku. Jenenge sapu jagat nggih. Nggih. Driji siji tengen telu ambil loro dadi 5 niku wau. Jirolu. Niku. Driji siji iki sapu jagat. Ning telu tengen Nggih. Niku sapu jagat. Sapu jagat nggih. Nggih, niku sapu jagat. Lah nek jenengke Kembang Jaya Kusuma niku dununge lho niku, namung dununge lho nggih. Ning nek asmane klatur iki Kembang Jaya Kusuma niku asma. Nggih, asma utawa asma niku nek Jawane jeneng napa niku? Jenenge. Jeneng nggih, jenenge. Nek dununge niku unyeng-unyeng niku dununge. Dununge kali asma kiambak le. Nggih, Niku. Nek payung suci, le. Payung suci niku jagat alit. nggih. Kangge ngadepi urip ten alam dunya niki pripun niki nek teng Jawa niki? Lah nggih siji nggih kiblat papat niku kedah. Kiblate papat. Nggih. Ning 5 tengah niku kedah titik. Kiblat papat, 5 tengah. Nggih. 5 tengah niku mungkin mlumpuke. Mau diarani pancawarna. Ngoten. Nggih. Pancawarna. Mula diarani etan niku kawitan. Napa mawon niku aja sangka ditutup. Aja sangka wekasan. Sing saka kawitan, saka awite. Nggih. Aja sangka senapa niku pungkasane. Nek diwaca saka wekasan, lah urung awite ora ngerti kok wis wekasan, wis ditutup. Lah awitane piye? Mula diarani etan ki awitan. Sengenge kok etan. Oh, sekawite kok etan. Nek ngulon ki wis ora ketok, kuwi wekasan, wis ora roh. Darmara darane etan kawitan, kulon wekasan. Niku wau. Niki kedah ngerti sing etan sapa, sing kulon sapa. Wau lak pun kula cuplek. Nah, niku jenengan jelasaken. Lah nggih. Nut saged jelasaken nek etan sinten, kidul sinten, kilian sinten. Lah nggih niku. Lah wau lak pun kula cuplek saiki ning dereng kula paske kiblate. Mula nek sing teng etan niku kula aturke ampun nyebat sunan. Ampun nyebat sunan. Ampun nyebat sunan. Sing teng etan. Nggih. Niku eyang. Asline eyang lawu sing teng etan, mula kawitan. Nggih. Eyang lawu sak sadya balan. Niku mengke niki mun wayahe maksudnya mun wayahe. Lawang gedhe mun wayahe buka, nggih to. Namine etan kawitan kulon wekasan niki pun wayahe buka. Sing teng etan niku eyang lawu nggih sak sadya balane, sak perjurite. Nggih duweni panguwasa sing luar biasa. Nek sing teng kidul lah nggih niku wau pun kula cuplek ning dereng kula genahke. Nggih. Sing nguwasani lak Bunda Ratu Kencana Wungu niku wau. Mula sing etan wau dereng kula aturke. Nek nambe kidul kulon kalih ler. Ngaten to nembe. Lah niku nggih sadya balane luar biasa, ampuh nggih kadidayan. Nggih, niku. Mula sing gawat saking kidul. Nek kula aturke king kidul niku wau. Nggih nyuwun sewu sing mripate nyuwun sewu namung setunggal kula aturke ngajeng wau. Kala mbiyen niku bahaya. Niku gawane
Saking kidul niku sing nyuwun sewu mripate namung setunggal niku wau. Niku gawane Krenjang Mataira. Krenjang Mataira. Gawane Krenjang Mataira niku damel sing kula jenengan mastani Krenjang gedhe gadah gong sing gedhe greng ngoten niku. Gawane niku. Mengki sak krenjang niku amote nek damel isi nyawa wong niku pinten ewu wong. Niku sing balane king kidul. Sing king kilen nggih semanten ugi. Nggih Bunda Ratu Kencana Nawangwulan ning Krendha Wahana niku wae. Niku nggih jos. Niku nggih dulure estri Bunda Kidul niku kilen ler niku sing bajeng lak Bunda Kencana Wungu niku bajeng. Nggih. Nomor kalih Bunda Ratu Nawangwulan sing teng ler Bunda Ratu Nawangsih. Niku sing ragil Bunda Ratu Nawangsih niku ragil. Niku. Nggih. Mula Midodari niku mboten 453. Ngoten 3. Nggih, ngoten. Mula sing mbot nyun sewu niki barang sing anu nggih, barang sing pas nggih. Nggih. Mula sing dereng dijamah. Sing dereng dipun kenal kalih jalma manungsa niku wau. Lak Bunda Nawangsih kalih Bunda Kencana Wungu niku dereng dijamah utawi dereng disenengi kalih piyayi wonten tanah Pulo Jawa niki. Wastani napa? Nggih. Sing pun dikenal kalih Jaka Tarub lak Bunda Nggih. Nawangwulan niku wau. Ning mboten Bunda Nawangwulan tok le. Ning kedah dijangkepi Bunda Ratu Nawangwulan ning Krendhae Wahana. Ngoten. Niku sopan lan santun. Niku. Nggih, nggih. Sopan santun. Niku mengke lan Datu Pasante mengke nangger yang Sabda Palon niku, ayo anu mundang nyambut gawe, kan nyambut gawe. Ning pun di ora ayo, ning yang Sabda pun nanya ayo. Gembreka. Mbah, sekedap badhe kados leluhur nggih, Eyang Sabda Palon, Eyang Brawijaya. Wonten niku saged manitis malih ten ngene. Saged nggih, Mbah. Saged. Mengki nek pun bali mulih mulanira jumeneng malih. Ngoten lho. Nyanine pun balik mulih mulanira niku sekawit meleh, jejer meleh. Nggih lah. Benjing nek sampun titi wancine manitis nggih, Mbah. Nah niku ciri-cirine tiyang nek titisane kados Eyang Sabda Palon niku pripun, Mbah? Nek Eyang Sabda Palon niku tetep mboten nggadhahi anu niku mengke tetep. Nggih nek teng desa Danenge Lurah, nek anu nggih Danyang Tanah Jawa niku tetep mboten enten anu nggih tetep Eyang Ismaya, nggih Eyang Lurah nggih Lurah Semar. Nek Danyang Tanah Jawa nggih Eyang Sabda Palon niku wau. Niku kan saged manitis nggih. Nggih, ning namung celukane kiambak-kiambak. Ngoten lho. Nek teng pripun, Mbah? Marga Dumilah namine Yang Ismaya. Nek dateng karang nek teng desa ngenten niku namine Badranaya. Nek kinten niku tasik dangun mboten, Mbah, badhe nitis. Mboten. Mboten nggih. Nek kula nyekali jenengan tasih. Nggih. Nggih ngentosi gara-gara niku napa pripun? Nggih sareng-sareng niku nggih. Menawi keng kidul pun ngalor, keng lor pun ngidul, sing keng kilen pun ngetan, sing ngetan pun nggih pun ngilen. Mengki lek gathuk teng tengah. Gemlo gedhe brahalane. Goro-goro gedhe, brahala gedhe. Guru wong waduh mak piye niku nggih dalan mula ampun kesupen ngrembak. Dek wau dereng dipaske niki pun kula paske. Nggih, niku wau. Ning niku namung suwanten kalih penget nggih. Nggih. Pengete direwangi ora mangan ra ngombe, lelaku wonten mriku, wonten puncake gunung. Nggih. Supaya iso kepethuk karo eyang-eyang leluhur.
niku saged kepethuk nggih ngoten niku pawelinge mboten njaluk namung nyelametke keluarga carane nggih ngenten ngono kuwi gara-gara nggih niku wonten nggih mula kula aturke ngajeng njaluk keselamatane sak keluarga kuwi nek pas klerane kula aturke wau jenang Abang Putih, jenang Katul, jenang Kuning, jenang Sangkala, Mbang Setaman lo 5 niku. Ngoten. Nek kembang Setaman mungkin nek sampun rampung asale kembangane ngomongke dekekke andi itu turu pas sapa sing wedone sapa. Minimal 5 dina lagi digua ning kembange Setaman. Ning upamane Mbang Taman niku nek kula jenengan siyen mbok menawa dereng dibedahi kalih rumah sakit ya niku disiramke ana tepet bature. Ngaten. Nek mboten disiramke teng nggen asale mendem nggen bature diguwake teng selongan mawon. Nek gadah longan. Nggih, nggih. Ngaten. Nek mboten gadah longan arepa wis keramik siramke mawon mengke men dikeruki sabun nek mun mengke. Ngoten mawon. Ning sekali ndang diguwak bar asale pas klerane siramke men teng longan. Pun ngerong dina iki disaponi. Mboten napa-napa niku ayem tentrem kok. Sama niku. Niku ning jenang Katut jenang Sengkala ampun keri. Setamane napa niku babaku nek sing niku. Jenengan ngantos sakniki tasih rutin nggih, Mbak. Tasih. Mungkin nek enten napa mawon penyen ditayoi. Mas, ngeten. Mungkin nek mboten ngoten. Kula mang telepon. Mang telepon. Nggih. Mang telepon. Sedina ngene arep ngene. Yen pun kula kei pengertian, pun kula kei. Dadine penjan niku nyuwun brol niku nggawa tesih gupak geteh ngoten mawon lah. Kawah geteh genah ngoten mawon. Siyen kawah. Modelane kawah niku diarani kawah niku jane sedulure tuwa, sing tuwa dhewe. Nek sing ari-ari teng mudun niku lah ari-ari. Nggih. Nah, niku ngoten. Nek sing dulur tuwa niku sing nyun sewu kawah riyen ka Mbak Brol niku. Niku sing asli sedulure tuwa. Mula jenenge Katul. Lho niku. Nek sing Abang Putih nampa nek sing bature niku wau sing diketok pusrene kok nggih. Niku jeneng Abang Putih. Lho kiambak-kiambak. Ngoten. Mbah niki ingkang pungkasan, Mbah. Nggih, nggih. Kula nyuwun pesan-pesan jenengan kagem derek-derek supados selamat saking prahara, Mbah. Nek niku anu nggih, Mas. Nggih, kula anu nyinggirke kala neng dalan. Nggih. Pun kula aturke niku wau. Nggih. Supaya mengke teng mriko-mriko supados pethuk kalih wong sing tuju. Nggih. Ibarate wah akad tengene Mbok D Jogja ibaratnya nggih. Aku Mbok D aja lunga. Supaya iso tetep nang ana omah. Ngeten nggih? Nggih. Lah niku ngeten. Apa kimplek-kimplek saka etan kae? Si jahe talah. Anane Allah tumitah arep gawe jenenge wesi. Apa to jenenge wesi? Ismaya Putih. Wesi arep melu wong, aja melu wong. Moh kamat wis ana kene. Teko welas teko asih ambingi badan sariraku. Asih saking kersane Allah. Niku. Apa kimplek saka etan kae? Mudir mbok riyin, nggih. Nggih. Nah niku. Mungkin nek panjenengan pun dugi ngene Mbok D mriki, ngene Mbok D ngoten mawon iki mboten ngaran wong nggih. Mbok D sinten mboten saged nyebat. Nyen nek sakwene dereng nyemplung. Nyen nek saged nyen ngaturke nggih, nyen matur ning mboten sadune kene mendel mawon. Jrek. Ngeten. Syukur merem kali ngeningke. Nggih.
Gentrih gendru gendroyono pulang genian semoro ridong ridong kembang kantal wadai condong si anu kumbang si aku kembang si anu kumbang si anu kembang guyu guyu sak tekaku durung tangi sak tekaku teko welas teko asih ambini badan sariraku